Bagus, apa ya ngerti iki mau pola-pola adi-adiku? Lagi wae aku munggah ana ing wit gedhe kae. Dulu marang sliramu kabeh sakatrine. Yen to anggonmu olah bela raga iki prigel, ora ana tumpang suwe. Tenan kowe kan? Pancen bener. Ora nguciwani babar pisan. Yen tak dulu ora ana kang nguciwani. Iya. Nanging Iya Kakang. sempurnaning olah bela ragamu kudu linandhesan Aji Jaya Kawijaya. Pancen apa sing dikandani sampean. Saka rumangsaku nggonku badan olah bela raga kuwi wis cukup. Ning Aji Jaya Kawijayan, aku kuwi ngono durung mangerteni, durung duweni Aji Jaya Kawijaya. Kowe iki durung duweni. Ngono gak aku Kakang. Aku ki yo ora duwe. Saben dimanane yo mung bladen nanging urung duwe Aji. Kowe uga durung duweni. Wah, kebangetan kowe piye? Kakang Jatawarana. Ning sadurunge iki ngrembug bab Aji Jaya Kawijaya. Ning sampean iki kok kaya ana sing kurang to, Kakang? Kurang kepiye? Jimat ana ing netrane sampean endi, Lho, Kakang? lho. Lho kok ora diagem to? Sampean atas sadurunge iki kamangka ya tinggo lho. Lho, Kowe jebule kok iki nyepat piteng ya? ya, Dia. Jalan ora tak nggo. Kalamun ana wong wadon kang bakal tak duru tak lirik wae bakal katut. Iki ngono, Kakang. Aku wedi. Oh, layak ya, Mbak. Bener. Wektu dina iki kok ya ora dinggo, dak ya Nanging kadang wis adon ngono. sabulen. Iya, Kakang. Ajiku kuwi mau wis rumasuk ana ing anggapku. Apa kira percaya? Ora percaya, Kakang. Jalaran ngene. Iki, Kakang. Tekaku ana ing Mejagung aku kepengin medar Aji Sastro Jendro Hayuning Rat Pangruwating. Wah. Aji apa kuwi, Kang? Rikala alam pewayangan iki ajine Resi wis rawa kang diturunake marang Dewi Sukesi mula saka kuwi. Kalamun sira duweni Aji Sastro Jendro Hayuning Rat Pangruwating sira dadi wong kang kacek lan linuwih wong ayu. Yen kaya ngono ya ora usah ndadak kesuwen enggal dilunturke kelawan aku lan kadang-kadang. Lho, Kakang. Nanging iki percaya apa ora yen aku duwe Aji Sastro Jendro? Piye, Mbak Yu percaya apa ora, Mbak Yu? Kira-kira ya aku pengen ngerti ya, Di. Ben mangerteni kae. Pengen mangerti to. Kae ana wit kang gedene sak gajah. Bakal ajur sak walang-walang. Aji Sastro Jendro. Iya. Owe. Jiat, Kakang. Nek kaya ngono saiki aku wis ora mangu-mangu meneh. Aku wis percaya kelawan sampeyan lho, Yen Kakang. percaya aku, ning seneng yo seneng. Sing kae lho, nek seneng kok mencol nek panggunge ambrol. Lho sampean kan aja ngene lho, Kakang. Sampean iki lho kaya ngene iki sing digoleki wong lanang iki ya kaya Walah daging sekilo 120. Kok padake daging apa? Daging sapi. Kowe kepengin duweni Aji ki mau. Ya iya mesti wae to, Kakang. Nanging ngono pitukane. Apa? Jalaran rikala semono aku pitukane iki talak broto saren arite sesemek gotron rasa mala. Ning saiki pitukane karo kowe gampang. Beda ya, Pak. Lah pitukane apa? Sira sak katrine kudu gelem dadi bojoku. Gampang. Kowe enak mesti. Upama pitukane diganti liyane ngono piye, Iki Kak? apa? Ganti duit. Lah, duit utawa benda-benda emas picis ngono. Aku iki kadang dipangi pengaruhan. Iya, Satu kemudian Mas Pices orang yang jago. Ojo ngene ya sekarang. Iki wong direksa. ya kaya ora ora duweni Aji Jaya kali. Karo iki lho. Piye, Kakang? Karo kowe sing baru makan. Kakang, apa sampean iki tak golekno wong wadon ya, Kakang? Sopo? Yo sing gelem karo sampean sapa ngono lho. Kongres lo nyati.
Bejagung ora entuk andom sih sinisian. Saikine lunga saka Bejagung kowe dadi bojoku. Penak temen tembunge sampean kaya Sampeyan apa kentekan wong wadon? Eh Condro Sari. Condrawati lan kowe Condro Sekar. Ibarate aku wong edan tinabuah. Yen to kowe ora gelem apa kang mujuti kang dadi pangudiyas maraku bakal tak prawoso.